pok. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Kuwi lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Edan Bagong kenangan di aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna Gelem tempeng. Janaka Nonton paningan jam. Janaka Nonton paningan jam. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Sinten ing marang Lenggamaning Kaiwangan Suralaya menika to warnane dewaning para dewa kewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya ya Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti ya Sang Catur Boja terus aja nonton Lenggamaning Sila Kandha Waru Binangun sineba sangganing para widodara widodari para Jawata Hapsara Hapsari ingkang kepareng caket pilenggaing Sang Hyang Jagat Ginata menika to warnane Jawata ing sithik pangudal-udal mewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Narada manggeraken Sang Hyang Bathara Indra ing Jawi Andher blabar sangganing para Jawata yayah samudra ing dedaratan parandering mangke Sang Hyang Pikulun Jatimurti dereng kepareng medhar pangandikan dadak sakeleng mangke katingal swaraning guntur jumaleger dados katondo bilih Sang Hyang Jagat Ginata arsa medhar pangandikan dados kemamur wijining pangandikan Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan
samar pamoring sukma sinupmaya anjrah ingkang muswitarum kasiring samirana mrih sekar gadung ngaskandana maweh rarasernaning iya Mastu nomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten madaning Bali Marti Kundha Manik Kakang Narada mboten benten kelawan parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang mboten mendha nanging malah saya ndodra Kakang Narada perkencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe ha inggih lho Di lombok piyambak menika ngantos bingung dayanipun menapa lampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada mongko sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula wastani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika kula piyambak boten saged amestani mila pangaos sawetahipun wonten asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada sampun wangsul wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene boten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjeriting para kawula ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manikmaya krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polahing para kawula ing mapan wonten ing Janaloka Kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang ta inggih to panjenengan menika kados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa paling ingkang raka sithik pangdalu-dal. Jenengatanipun kula menika namung
dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mari mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyono crak nyono kula menika dipun wastani nglangkung dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo. Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka. Lah menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdalu-dal. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing Raka Sidik Pangdalu-dal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang murtah dhateng Kayuwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayuwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani kriwikan dadi krejekan geguyon dadi tangisan lho Di. Sidhem jroning pasewaken wadya gung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Intre madyaning Bali Marti Kundha manik panggihaning para Jawata nalika semanten kendel datan mubah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun keng Raka Sidik Pangdalu-dal Sang Hyang Pikulu Narada dadya kebaing pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sanggihaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya miyak sanggihaning para dewa ingkang samyang gantung sibo ndadosaken geger sanggihaning para Jawata Hapsara Hapsari mangra baing para Jawata ya kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan jolo wenehi dalan. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten mangling ana kawan Bagong. Ha inggih. Lah nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngarsa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayuwangan. Lah nyuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi boten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta Paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngaut ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong detak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten?
Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Ming lasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigatine wae apa kita swana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat panipe dayana ning kasantosan. Ulun rada kula ngaturaken bekti londo Pulun. Ya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentek-arekan bahan. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih. Sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan keseduing penggalih kula menika sakmenika sadhe martabak. Kowe lah, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan mboten kersa mundhut mboten dados menapa bejer nyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun diputawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih mboten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang mboten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mrika mriki sami adreh krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho, napa jalan tengah solusi. Ah, solusi supados dagen menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Saranipun kados pundi kepareng kula cumadhang paduka Hyang Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah kula. Bagong, Wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau yo ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi bioskop dengkulmu mlacat ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados ngaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten ten jagal menika pakaryanipun werni-werni Pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Kok sik to, MC Slipah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi
Kula menika saking ndregile. Ana wong kerokane wis tak pesen. Sune mati-mati aku sing MC. Engko batal. Dados pangupa jiwa kula mandhek. Kula mboten saged pados sandang tedha. Anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop. Mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandengan karo anak. Kulon lampah wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan. Ingin samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek kula mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh Mas Tunomo Sidam Skaring Bawana langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titahane mapan ning jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem-ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi yen kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun? Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tilik-tilik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apu kula Sang Hyang Jagat Trinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak. Supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan apane ora ning Bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanget mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi empuk Sang Hyang Jagat Trinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Rata ulun nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ya. Lah wis ora karo-karuan yang sing munggah Bagong iki rawur-rawuran. Ulun Sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ngono iki. Pun mboten sadyan biyo. Ora. Wis mboya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pono kawan Bagong. Di ndara dasih aturipun ing Rama Siti Pangdalutal. Kakang Rada samangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyen nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wonten mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit.
Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi. Supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumut Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten saged dadosanipun mboten sae. Ngaten? Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton. Syaratnya kudu kaya ngene. Ngaten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedadosanipun Kakang Rodo. Wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Ketapno Purwadya Bala Jawata Bagong dirangket nggih ngestakaken dawuh di Kakang Rodo menika sampun pun dawuh ulun Kakang. Monggo tunggak waru godhong tatep. Sinayeng manglung mintonaken dewi wikramanira kanggo mitraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau teng dalan wis matur to. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali Mang Pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa-apane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning Mang Pikulun Bathara Guru bola-bali ming hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilahe gemremeng kuping kula nganti nesu lho. Nek Pikulun Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak cocok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean nek munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata mergo sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab bela dalah. Arjuna ayo, bali ndi? Wah, lah iki salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali.
Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebedok karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Arep ngapa ya? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongan iki mung wong sing duwe derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lha iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, sampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nang nganti sampean mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Koko Rabu. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan dader blas. Ya jeneng ngene iki piye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Delan. Kowe lajeng ketimu mandare. Wis, Yai. Ngakon sing wis ngakon nang diri men kudu dilakoni. Koko Pelabu. Inggih Koko Pelabu. Pancen jandinya Romo Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan Jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan ngono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu to, tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Rabu, paduka kenging menapa ora. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi uni. Aja takon dosa. Tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono lho piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau.
Nemeng dikambingi takkan mau ora carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya utapku nang Sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyapi. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Setyaki. Mboten paling dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Kuwi lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan, kok Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake lho dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngeten Bagong. Kinangan ndi aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna Gelem tempeng. Janaka panjenengan. Janaka panjenengan. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe rasa melu-melu bakal tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing medhoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndek wis tak kendel. Janaka? Janaka? Medhoke para dewa ya Dimas. Oh iya, aku tinunun kadanira wirang tumandang setyane ku garwanira setyane ku garwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki sapa iki ampun karang Sandringan mulia nyanyi. Sopo? Sandringan mulia nyanyi. Sopo Bagong? Setyaki. Lho. Taulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salane mlebu salon.
Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Ana ngono kene. Piye? Ora ndek lemeng aja lho. Aku sing ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Walik. Heeh, ning walik. Bathara Indra gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babak-babakan kuwi. As ora sandadak kokean penting sing. Wong ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki, amuk Surakarta Jamrata. Ana tandanya. Arti kentrang sirahmu. Kentes. Oh, kentes tak kira kentrang. Pecah siramu. Bener bangga tayo. Ya? Bangga tayo. Arep main ayunan. Bangga tayo nih. Oh, tak panggal tayo nih. Mati dereng aku. Jawata sampun kendang ngapratjundang ora Bu. Ora Bu sedaya para Jawata sampun kendang ngapratjundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki laku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edan ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni ora. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulu jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna Kulun maring adawet. Iya ya. Kuwatir kula menawi mangke Kulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun, aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonene ora sok ngombe karo wong cilik, ora sok mbebet karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dume wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora Bu. Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Yo sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek
sampeyan niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampeyan niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kuwalat kaya ngoten niku. Sampeyan nyece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukministi Bima Jembawati semaput kabeh. Terus sampeyan, kok Prabu kados mekaten glecak. Aku sing ngurut. Kok njur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Oh, ora bekados pundi. Sang Hyang Jagadgiri rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Koten prayotno semoliris eko balik iki Manik Maya lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangen nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking melaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggari babaken kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang. Sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng Ingkang Rayi minangka wakiling para kawula supados Ingkang Rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katheraking Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak
Ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung Bramantyaning kakung kaduk kepanasan wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaring kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Samarekaten prayitna samuriris eka balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti dereng ngantos paripurna Mbah Wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten ten prayitna sang Badranaya ya sang Nayantaka dupi mulat satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagiat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Tumekun sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe kegandrung sabaran katulu bukir moyak mayek saking dias baleur latal ora mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpa kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 1000 cacahe kuwi apa apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra kowe sapa aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa dewa ya dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona Kakang. Wah. Candhak sumbere. Panus maning jajalan sukertaning bawane lha kok dadi anak-anakmu sing gedhe-gedhene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat ya pancen ku wis pinesti lan aku kudu nindakake lawan dawuhing Kang Maha Kuwasa mergo akeh-akeh menungso wis padha blereng marang derajat pangkat wis padha sulap marang kebiaring brana picis iki dadi mauku maning menungso weh ning ora kabeh dhewe kelumputan ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabehing menungso tegese kowe ngawu gawar ngawur saiki ngene apik-apikan aten kowe ya tetep iso mapan ana ning jagat netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso oncat saka
tingkah gawene anak-anakmu ing kegedene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing Nuswa Jawa ingkang tebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliget. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengi sing anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, lapar. Corona wonten dawuh. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing kok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku enek ana tandha. Aku ora iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Nanging tak jalu aja suwe-suwe kowe mesake uripe para kawula. Ya ora bakal suwe meneh, jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gileleng karaku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teko. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar, malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku naling ndro. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satria nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan dipun paring ana pepat padhang. Kresna kula ora bisa gawe padhang lawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun padhang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkara keraku. Ora kok Sinodrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe ndara iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lah kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi ngene lho. Balike. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak prakteke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki.
Tak drijine dadi tumpangke teng epek-epek kula. Pun nggih. Lho siap nggih? Iya. Iya. Mangkene aku kula muni kejepit ngoten. Ampun do lunga lho dijine nek sing lunga ora malih, cinciripip gula batu kejepit. Kok ming sepele. Kene le ngemat ketenan kok ming cinciripit gula batu kejepit. Piye? Dilalang ta, ya kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora aturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Agung mrene ya tak panak ndas. Ya ora entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya ngoten takon. Kula Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali, aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki? Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke, Kurawa. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Ngono kuwi wong nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Werkudara. Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kaya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. Sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono lho. Ngetan. Lagi iki lho bendera-bendera di dolanan karo ponokawan gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopet. Oh, janggut lho, Men. Lara ta iki. Senengane kok. So meneh iki nganggo kathok sing ra lobo. Aku metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Masula menawi wonten karang kadempel yuk suasananipun tansah meriah. Lah jati arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mespaosaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Tun kliwat sak menit.
oleh kutuku ki kadung akeh. Ya oleh kutuku ki nemu pira? Timbang pira-wiri jare sedina ki kon ngombe kan pindho kuping pira ngono to. Iki lek kutuku timbang aku pira-wiri 3 dina, apa nek kok tuku 6. Lah lek ngombe biar iki kok. Apa kuwi? Iya, lagi cek kamari. Nganggo sabun. Sampai mandi lho. Sabun mandi. Susu terus, sabun mandi. Ini terus. Apa mulu kok Mas? Ini beda nih. Kita masih ada sama lagi. Jadi, nonton mandi ini butuh ditempelan aja tahu sama. Terus ini kan tewet lucu sabun mandi burung. Janggonane mbek ngono. Dipel lho, rakanan kae lho. Ikam lah, ikam. Ya. Nggih, ngono dulu dhewe lho. Itu sabune Bu, karo anu. Tolong senare mandi sabun mandi. Kok jadi kepikiran. Lho, kacang cerita pelayan jedeng kan. Kaya kecap. Kecap apa? Dah aku sendiri. Aku tak wolu, Mak. Ngene-ngene iki tak kebong oleh ngetek niku, Mang. Ya rae sing nalika pilih tutup kan pas udan. Ambek golek bebek goreng iki lha lagi sitan oleh kene lingsir wengi lho. Ngubengi galek. Itu keren to. Jare ngono ngene Mbak Mami sinden. Ngono. Nek takok nek. Nek kono lho Mas Neng. Ngono. Masane ning kono entek bebek ing maling. Ki aku ki wis teko metu anu kono pisan. Endi jenenge ngetal. Pola-polake ning kono. Lah durung ngetal kono iku wis ning kene. Iki ra nyang arep mae nyanggon dokter anu kuwi sapa? Dedi kuwi ning kono nganggo kene kono rong buka. Mbak se. Bareng oleh kuwi ning anu, ning lingsir wengi sidan. Emang ini kon kita balik kok anu. Bebek. Yo lho sing warung sing anu gambare kecil iki. Kurang enak. Kok mak, aku pakai jatuh. Karang-karang entek pel pira. Menarik kabeh. Ya, kok salah Pak? Emang libur ora nek? Ini libur, Dok, libur.
Urip tapi woy cilik glendeng-glendeng ngono. Ini sing anu to, Bu. Ini sing amaten. Ini. Aku nek lagane undur ae. Panganan ono kates lho teng. Enak, anu Pak. Aku ya jenenge buah kek perak. Nanas. Nanas yo nek ira. Apa to lah? Tapi nek saya ya ora umum. Jalan tinggi. Aku ini tidak ngaji ki tidak misalnya randang gambel, sarang tenan. Dewe lek gugah lek dia anu kowe karo mentok. Jalane lek nyatung anu aku ki ndang lek kowe ki nyantor melu aku ki ndang ngono. Adik, tangi. Adik wis mau kene. Lah lek gugah adine cekel sikile loro digeret srekin baben e. Tadi tinggal kowe kan. Dia lagi piye dia lagi. Aku ora. Tangi. Awan iki wis jam 6. Jam 6. Ya ngono ya. Dia kan wis mau ajaan udah lagi sak. Sendal ke asar kan ya ampun. Ya tegas bener. Apa ora? Gini Jan. Wis leren HP-ne mana? Enggak mau. Ya sak jam muncul lho. Wah, Padahal nasi lho, iki korono. Wah. ndak enak kan iki kopi dilain. Enak ora to kawe. Wah, weh. Kan mau beli helikopter kuwi, mobil lakoni. Surakol ya ngono. Kamu macam. Ki macam berdoaan. Isi keti. Apa? Aku kan ada. Gembel sono banget. Aku ki foto macam isi keti. Ya dilek ngono, gelek kak nyanyi-nyang main iki. Kan dilebok. Ya dolan londok rene, ya rasi suwi. Piye jajare aku. Ya rasi suwi. Wah, iki madang ning Medela. Rasa-rasa. Kita angkruk kabeh. Modele jalan. Kuwi kita angkruk, Bu. Gila. Tapi kapan dilain. Lek Albi ngene. Ya besokan ya lek ibu wis tuwa ibu menono lek mbak keren-keren. Ya sok karo apa ya Bu? Ki bapak melu sapa? Kan Mbak Dila kono didum satu-satu. Nah, ibu karo aku sampean karo Mbak Dila. Lah aku tak lunga lek. Anu besok gambungane aku. Lunga. Aku dak dulu kan kok bendak ya kok gak lunga tenan masa lunga. Ah, wis bener. Pak, iya kan besok karo aku, Pak. Gitu. Perkataan ini menyenangkan loh. Iya Pak, tetap dengan aku. Iya sih. Bayi juga ada. Iya yang kalau Iya, mari. juga. Yo. Kamu lho. Aku Aku mulai kos kudu maske lho. Jadi takok yang iki masak roti. Piye? Mari. Koyo karo balane. Ya wis iki mari matur nuwun ya sok takokne aku. Mesti sampe takokne aku ki matur nuwun ya. Jan iki emang habis. Jarang ya tekan-tekan nyusul. Dewe lek tak kira iki dolan nang sok anak wis keluar.
diusung diade kebo iki ya. Alah paling nah. Ya gak ngerti teko melu SG. Glek anakmu lanang apa wedok? Lanang. Doktere sapa iki mangga iki lanang. Ayo balik nang jalan iya. Lah ditukokne oleh, sing penting aja nganu anune. Aja ngrusuhi nek dhek. Tukokne nek ngono adek tukokno. Penting ora nek tukok ngene. Berkicap Magetan 5.000. Pemburitan kan lek sering golek lho. Bang, saiki usum. Ya, kandang wedhus iki, Mas. Enggak kalau makro ning kanthi gandrul. Usum mare ini yo. Oh, kan londe, Mas. Enak ulun. Tiga ning Prakatan. Iya, malam apa enak ya? Enak. Lonte iki men padha karo ning anu kuwi. Jare lonte ki malah nyus-nyus ngono. nyuluh nek nyuluh. Jajal ngetno wong gulung kidul lek mangan kuwi. Enak biyut ya, kemes-kemes. Tapi wong ngakunya nek mboten lho, nyedek sekebo to. Aku ora lho, aku ki ora blok to. Ya rek engko yo yo ora wajar ali mangan ku yo. Oke, ya. Ngamar jare. Ki penyebabe, pokok. Guntur pengen dengan jalan sekolah banyak dan pokoknya ke wajib lara yang seni kebunan buhnya pokoknya itu kelambi di rumah ini ngantek ngedal ngono. Ini paling iya, kalau mau kaos yang ngasih asal dengan mobil ini ya. Ya wong trono ini ngeber to. Ini aneh ngono kae. Anu itu Mas. kata pramuka. Iya. Kata pramuka. Ini tetep kono ya. Iki mlebu ki nganggo klobur. Apa jenenge ora pasien sering itu sudah tidak dijaga. Sejak omongan. Iya. Hebat ya Mas nur koran. Nek koran. Do ngomong wis pamit, wis salaman kok. Wis teko ngarep lawan iki sik ditakon. Urung tega lek. Kali ini juga kami menggunakan kita. Mulai dhisik ki kaosan polo ki bulan iki wis jenjing.
golek teko Iku YouTube. terus ngono. Heeh. Kalau anu bapakane keteng beyet apa ke? Apa to jebule? Iki YouTube lah mlayu. Pokoke bapakane ku jebule ki kan yo macak ya kaya Pak Dokter ku mang. Macake ning jebule keteng tenanan gurune wong sak kerajaan ku mang. Jebule ke Malang. Ku nyatene tak golek. Tak tempeli barane. Oh, apa to iki? Nanti kaya kowe nang market Ini kan YouTube singkatnya ya. Telen bisa. Iya, ayah Melayu. apa kowe? Kaya kowe nak muluk make. Aku nerok di kapan ngono biar tak ajang ini wajar gini. Telen ya buan. Pokak. Mencari pokak. Nggih ngono ke anu. Getir pokak jereke.
Spesial untuk Karang Taruna sukses selalu. Promo Puncak Shopee 11.11 Big Sale mulai duluan 10 November jam 8 malam. Ada Big Jadi jangan telur mam ya. Bi, Albi, mengadik bayak mang. Dadah, dadah, ngono mang. Kepo. Ini adik bayak mang kaki. Dadah, dadah. Ini adik bayak kek manuke dililingi. Ngene ngono kek manuk. Kayak ngene, Jerut perutnya tambah, kek manuke dililingi. Hot wheel masal biar tak ada kebong. Orang dulu aku si bapak. Orang biar itu mbasnya dhewe kok orang ngono itu. Orang Pak Arif ngono kuwi. Pak we. Oh, bapak ngerokok kuwi. Adik ora demen dolan wheelchair anak takoni. Hot wheel. Adik aku. Mainan apa ngono Roblox jereke. Ndak demen main. Ora bang ngene kok. Hot wheel. Ulo bapak. Hot wheel. Ora
takok om. Mana? Yo. Iya Pak mau itu bahasa Jawa. Takok om ndak jalan. Tapi kira-kira ya sing ciri nek. Nek sing ditumbas dhewe lho. Nek namu kan gede. Kesel. Loro ya. Hot wheel. Namanya udah kan bapak ora. Orang kota. Apa akeh Hot Wheel ini? Yang dijahit box ya. Ini yang 5 juta deh. Mau oke. Sing kira mau bal-bal ketemu. Dolanan ini. Nek dilumpukne to. Ora. Paling nek pamane 1 juta ngono ya nek 5 juta ya gede. Ya tidak itu. Pokoknya itu Pak. Ada lagi gede ngono kan. Sana. Lah apa ibu ning omah? Nyanyi lho HP ku nyanyi. Nyanyi lho HP ku. Lah ada anu ya Pak YouTube berapa gede ya? Bener tenan kamu. Kowe nek ndek arep nyandi? Nek ndek arep nyandi? Arep nyang hutan hidup karo hewan. Iya tapi Alwi. ambilan dhewe lho Nak. Wis to wis gedhe ki lah tenan. Pinter. Sut. Sut. Ya sut kuwi lek sing menang aku sing juga sampean kuwi aku kalah aku sing juga. Kalah jupuk. Bapak ada jupuk, Pak. Aku kan juga. Ya kan, jupuk ndang. Ini ndang kan jupuk. Aku jupuk lawan jupuk lah. Jadi kawan menang, aku jupuk nih. Berani berapa? Gunting Kono anu rokok ning kene rono. Kan Mbak Aduh. Salah karo ku yo ndaki. Ora pare. Di Ora gede. anu itu tadi katakan itu Mbak. Tidak anu lho. Jenenge adik iki sapa Bi? Ahmad sapa? Adik kok jeneng Ahmad sapa? Bapak. Oh, dhewe sekolahnya Ahmad Bongo. Ahmad Bongo. Apik lho. Apik. Gundut. Bongo iki sing apik. Bongo ki arepan. Duan kare jenenge iki manten. Urune padha. Bongo gundut ki barang kalung ireng kuwi. Iya lho. Sekarang kan nek kene rokok padha rokok domong kok. Kalau Karo enggak lho. Karo enggak dhewe. Ana aku gigit tenan lho nyang bapak dhewe ning kene rokok klek mukok-mukokne tak jewek lho. wis tak sikile cilik ae kok. Ngegeri yo. Lemu ni gampang. Jaluk semoyo apa lho bingung. Semoyo adik. Yo, aku lek duwe adik arep nyang hutan kono hidup karo